Ngrengkuh kang aduh. Panglimbang 5 menit dina Setu Paing tanggal 14 Februari taun 2026. Kapetik saka Injil Markus bab 8 ayat 1 tekan ayat 10. Jroning budaya Yahudi, tembung kang aduh negesake wong-wong manca sak njaban rangkah Yahudi. Adoh tegese adoh karo Allah lan padaleman dalem ing Yerusalem. Ing perangan liya, bangsa Yahudi nganggep diri minangka bangsa pinilih kang caket Gusti lan padaleman dalem ing Yerusalem. Pasaman suci marisi paham kaya mengkene iki. Bedane, minangka paguyuban kang wis kaanyarake dening Gusti Yesus, pasaman suci ngrengkuh bangsa adoh utawa bangsa manca sacara becik. Sebab kabeh mujudake putra-putraning Allah kang Maha Asih, kaya kang katuladhakake Gusti Yesus ing waosan dina iki. Santo Markus ing waosan dina iki atur pelapuran bab Gusti Yesus kang paring rangsum marang wong manca. Panjenengane yasa pangeram-iram nikel tekokake roti kanggo 4.000 wong cacahe. Saka ngendi kamangerteni menawa Gusti Yesus ngrangsum wong manca? Ayo padha kita onceki. Sepisan, Santo Markus ngripta Injil kanggo wong-wong sak njaban tanah Israel, persise wong-wong kang madunung ing Roma sarta wilayah Kekaisaran Romawi dek abad kapisan. Kanthi tembung liya, kanthi Injil riptani, Santo Markus martakake kabar kabungan marang wong-wong manca utawa wong-wong kang adoh saka Yerusalem. Kapindho, prastawa Gusti Yesus yasa pangeram-eram nikel tukakake roti iki dumadi ing laladan Dekapolis kang ing kono kejaba wong-wong Yahudi nanging uga akeh madunung wong-wong manca. Monggo sami kapirsani bab 7 ayat 32. Iki bisa kabedakake karo prastawa Gusti Yesus nikel tekokake roti lan iwak kanggo wong 5.000 cacahe kang dumadi ing laladan bangsa Yahudi. Tembung wedhus tanpa pangon ing pangeram-eram kapisan ndumuk marang pepantan bangsa Israel kang tanpa pangon. Katelu, pratelan ana wong-wong kang teka saka adoh. Pratelan iki ndumuk marang kahanan wong-wong saka Yunani kang ing tradisi Yahudi uga kekristenan kawitan sinebut minangka bangsa utawa wong saka negara kang adoh. Monggo sami kapirsani serat Rasul Paulus marang pasaman suci ing Efesus bab 2 ayat 13. Adoh saka Yerusalem kang ing kono ana padaleman suci papan Allah madunung. Dene bangsa Israel kang madunung sakupeng pedaleman suci ing kukuban Yerusalem nyebut diri minangka bangsa kang caket. Monggo sami kapirsani Mazmur 48 ayat 14. Kandule gamblang anane panyawiji antara wong adoh lan wong caket iki kapratelakake Santo Paulus mengkini. Panjenengane rawuh martakake kabar rahayu tentrem marang kowe kang adoh lan kowe kang caket. Monggo sami kapirsani serat Rasul Paulus marang pasaman suci ing Efesus bab 2 ayat 17. Prastawa Gusti nikel tekokake roti kanggo wong 4.000 ing waosan dina iki mujudake dudutan wedharan saka prastawa Gusti mitulungi wanita Siro-Fenisia kang anake lara. Ing prastawa iku sacara sinengker uga kamot pratelan menawa Gusti Yesus uga migatekake mitulungi wong-wong sak njaban laladan Yahudi. Para tresna pelem kinasih saka waosan dina iki bisa kadudut piwulang wigati menawa karya kaselamatan dalam Allah katujokake kanggo kabeh bangsa salumahing jagat, ora amung kanggo wong Yahudi wae. Kita kudu bungah jero waosan dina iki dadi paneguh mring pasaman suci sak njaban rangka Israel. Pasaman suci kang mujudake sambung astose kabecikan dalam Allah uga kudu ngrasuk sikap lan jiwa inklusif, ora mbedak-mbedakake ing tanggap lan pangrengkuh. Apa meneh awake dhewe kang nyata-nyata dumunung ing jaban rangkah Israel. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados mula buka samenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.